yang nenggang sasongko kumenyar Mangrengguri manggen tanpa siring mas-mas muruping langit Bilang awi kena mastu pun nombor sidem, awi kena mastu silat meriwang jagat karono sinan tondo kawisi saning di sono, sono sinabung lang lopes temasir tandir lambaing gudo jinantur tutur, tatelo tulot tulat melap teng baratio minun sitong pemamparan neskoro karono kiatim yung zaman burwo, pinar di tameng lalo tameng gatu kapasan aning gubito tanbun renggeng pralambang matumbo tumbo. Marmo panggung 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 sang Murwengkoto sebebyar dumadining wayang Purwo Purakaning kundhole narik urututing basa dungeng kuno ngumpul surasa linaraso ya karaos mulat sari rohang rasa wani pruhing diri rasa rumangsong rumangsani lirjalma ngilukaca Jarwe wujudin akup caing caritu lobet siwus gemelar jroning pageliran yaiku sejati namriksani pagelaran dinggit purwo Surya condron darum yang kartiko pinurbo kudrating kamoso Sarira triangi dari bawono purwa tekeng duksino gilir kemanti teman dadi petanganing dino sasi warsi windu kang sarto abad tetukulan tangkar temangkar kusiram guntoyo jawa pating kerembiak Dadyo padhang ing kutu-kutu walang atogo buron wono meyang buron toyo dadyo beranaan tanpa wicalan padhang terawangan dari sang bang rawi ingin asa merbawani jagat mungguing jagat witan duk mungup-mungup mungguing hanggrani bukir abang merengangah lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunu sang bang arko katus mebelak kenan kiring abang ismu jenar kabar bawan dari sang bang basonto Tanung dhuwuh katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo. Pucuk ing gunung kenemu lan gendhanu kasiring prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung makutha mega. Tanpa tawis dangu salah ing kawula dasih. Dene rasa ngupaya buga garap tegal sawai anglur selur tanpa pedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garu lukune hanggiring raja kayane Saman ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang saya dangu saya inggil. Katresna are jagat wis katon melok dening ing kiblat papat lor kidul wetan kulon. Sunare jagat kang samrubut yodo, rebut tejo, rebut kekuwung parandri datan ana ing kemadani, kekuming negari Ngastina. Ya ing Gajahhoyo, ya ing Liman Benawi. Kacarita sapurnaning perang ageng Bratayuda
negari Ngastina kundur marang panguwasaning Mura Pandhawa. Sanata Prabu Darmakusuma sigra lenggah dampar jejuluk Sanata Prabu Kalimataya. Riwinya sawetawis lenggah dampar sigra lengser keprabon sak mangke kacaritakno sangya para Pandhawa wis manjing wonten ing alam pamancat. Manjing wonten ing tepet suci. Negari Ngastina pinasraken dhateng kenging yang nenggih Sang Dewi Utari garwaning sawarga Raden Abimanyu. Jejering Sang Dewi Utari nalika semanten wujuding wanita mboten kepareng lenggah dampar madani negari Ngastina mila datar mokal lamun praja Ngastina sak mangke dereng wonten alindra ing lenggah dampar. Risa juga Sang Dewi Utari lenggah madaning Datuloyo sinebo sangganing poro wayah miwah poro putro ingeng sampun kebareng nyerpepeh pindo soto metarangan suku janggut tekan dodo hanjajari lenggahing Sang Dewi Utari menikoto warnane majaning sawargo Raden Abimanyu ingeng kekasih Raden Parikesit ya Raden Paripurno. Bagus tanpa cacat goyo tejo pengawak tirto pamulu jenar kaya kencana sinangling bebasan tan genggang sarikmo kelawan ingkang romo mabuko susilastowo ngadium kongkon jeming bantolo romahab sabdan ingkang ibu Sang Dewi Utari hingga jeng keparang usumewo nenggimini koto warnane atma janing sawargo Raden Sombo Wisnu Broto ing kasatriyan parang Garuda kekasih Raden Danurwindo branyak pasemoni receh pangandikane angudanasih pengawak menjangan ketawang. Raden Danurwindo mengeraken nenggihat majaning Raden Haryo Setyaki satriya ing garbo ruci Raden Jaya Sanga ya Raden Sanga-Sanga gagah pitekso sekti kalintang jayaning perang bebasan tinata mendat jiromender tinumbak bengkung sinuduk utung sumambung pungkur ngagelah bergagah yayah prayit nengkewo atmajaning Raden Antasena kekasih Raden Jayasena data ninggal kelawaning kengeyang Raden Haryo Werkudara ageng inggil birowo ugi kasilungan kasekten bebasan pilih tanding boboting yudo sumambung punggal majaning Raden Gatotkaca kekasih Raden Jaya Sumena ing wingking ngandher mlebar sanggaring para kawula ing samya gantung sebo jejel liyel rapet pepet pipit prasasat atopan dengkul datan pusala labet kadhamara sebo ing alun-alun hamludag gendera runtek umbul-umbul kekiterhangen danu yayah himanta ing mangsa labuh bayi megar milut jamur barat ing mangsa rendeng tumbak ing ngrangap kaya jating aran mangsa ketiga para dene kating arep didhem permanem tanana banek ing walang alise nadan gegodhongan tan ngubah samirana datan mampah ing kaprasa mung swaraning pradonga miyah pangli ing waranggana akarya asri madaning negari Ngastina para dening mangke dening wonten miyos sing pangandika dening Sang Dewi Utari nadaning sanggyaning pura putra wayah datan wonten ingkang wantun angur muyini amecah swasana jening pasiwakan dada sakuling mangke ana tandha tengara bisang diarsa medhar pangandikan dadi kumangru jening pangandika Sang Dewi Utari ing dering kababaring lisan I'm
Sretenon ning pase waka sono maneka warna petang udyana miyang pancrah sarwarukma manik noro noro wata Prabanyo kang su merat kenyaring tejo laliwa lir kilaci sireng tadi wimbo kekondam re ingin katiubing maruto maruto mando om sabaran mangambar om ngayomono marang projo ing astina sak isine kula atmaja kubo cabagus parikesit
podo prayoga nunggun mung ngadep ngarsaning pun ibu yongger. Kaluhuran sabdo pangandika paduka Kanjeng Ibu sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ingkang putra pun paripurna. Ibu kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuk ngerso paduka Kanjeng Ibu. Yoyo kula ndak tampa ora liwat pangestuning pun ibu tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kanjeng Ibu. Danurwendo prayoga nunggon mung ngadep ana ngarsaku ya Danurwendo. Nggih Kanjeng Bibi. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun ingkang putrapun Danurwendo. Kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Bibi utari semban kula. Ndak tampa ora liwat pengestu kuwe tanpa nono Danurwendo. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Kanjeng Bibi. Apa dene si Raja Yasanga prayoga nunggun mung ngadhep ning ngarsaku Jayasanga. Nggih Gusti Ayu. Sampun mboten kirang prayogi ngabdi pun Jayasanga. Nabyan tur ngersa paduka wonten ing Datriya Negari Ngastina. Namung kepareng ingkang putra ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang rayi kunjung ngersa paduka Gusti Ayu Dewi Utari. Iya Jayasanga ndak tampa ora liwat pangestu ku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Jayasena prayoga nunggun mung ngadhep ana ing ngarsaku yongger. Oh. Utari ibuku kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Aku ngaturake sembahku katur ngersaning Utari ibuku ing Ngastina. Iya kulub Jayasanga ndak tampa ora liwat pengestu ku tanpa nono. Dak gegem dadiake jimat. Apa dene Jaya Sumperna prayoga nunggon mung ngadhep ngarsaning pun ibu yongger. Nggih Kanjeng Ibu sampun mboten kirang prayogi anggenipun ingkang putra pun Jaya Sumperna ngabiyantu ngersa paduka. Namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Ibu Tari Ngastina. Jaya Sumperna ndak tampa ora liwat pengestu ku tanpa nono. Kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Anak-anakku kabeh, adi-adiku kabeh ingkang padha sebana ing jroning Datulaya Negara Ngastina. Aku ngaturake panuwun dene dina samengko wis padha kepareng sowan ana ing Negara Ngastina jumbuh. Kelawan apa ingkang dak ngendikake yen to dina samengko pun ibu kepengin sak pejagong kelawan putra-putraku kabeh klebu atmajaku parikesit uga wis katon sowan mula Danurwendo Jayasanga. Apa dene Jaya Sumperna pun ibu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhen ya senadyan abot kewajiban ingkang dak sanggul sakunduring pepunden Pandhawa mapan ing tepet suci manjing ana ing alam pamancap pun ibu pinasrah Negara Ngastina sakukupane mongko purba wasesa dipasrahke marang Dewi Utari. Aku ngrumangsani yen to ora ana pambyantu ning anak-anakku kabeh tangeh pun ibu bisa ngreksa marang tinggalaning para Pandhawa iki. Mula sepiro gedhe ning rasa matur nuwun pun ibu kelawan atmajaku. Jernyatane isih padha bisa njaga marang karukunan lan katentreman Negara Ngastina kula Danurwendo Jayasena apa dene Jaya Sumperna. Nggih Bibi. Jer menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra. Nyatanipun menika dados tilaranipun para pepundhen, pepundhen ingkang sampun nyuwarga. Duh nyono cerak nyono sami mestani putra wayah menika mboten saged anjagi dhateng menapa ing sampun dipun parengaken dhateng tiyang sepuh menawi sak mangke ing para putra mboten saged anjagi dhateng katentreman tuwin juwananing praja ing Ngastina. Kanjeng Bibi menika sampun dados kewajibanipun ingkang putra pun Danurwendo miwah kadang-kadang kula sedayanipun. Nggih Ibu menapa ing sampun paduka dawuhaken sayep tos menika merentul saking manahipun para kadang-kadang sedaya anggenipun ngrumaosi
bilih negari Ngastina menika dados tilaranipun Prabu Punden Pandhawa. Mila sampun dados kewajibanipun putra wayah Hanjagi dhateng yuwananing negari Ngastina menika, Kanjeng Bibi. Ya, Jaya Sumena. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan apa dene Jaya Sanga lan Danurwendo. Ya mung sak gedhagan iki mesti wae tuwuh tandha pitakon jroning atimu apa ta sababe dene pun ibu nglumpukake sanggyaning mak putra wayah negara Ngastina. Kawruhana yongger sak sedaning para Pandhawa Ngastina ora ana ingkang jumeneng keprabon. Mongko sewijining negara kudu ana Nalendra ingkang minangka sesembahaning para kawula lan kudu ana Nalendra ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining kahanan negara kuwi ning pundhak ing ratu. Inggih. Yen to nganti kedlarung-dlarung Ngastina kene ora ana Nalendra ingkang bisa ngesuwi marang para kawulane. Tan wurung kawula ngibarate kaya dene sapu ingkang ilang suwe pating slebar ora karu-karuan. Ya mergo ora ana Nalendra ingkang maranata marang tata kaprajan negara Ngastina. Mula sumurupa nggerat majaku kabeh. Dina samengko pun ibu bakal nglairake pangandikaning ya kowe yangmu Nalendra ing Durawati sadurunge kundur marang kasedan jati. Tau tate paring dawuh kelawan ibumu Tari. Wondene sadurunge pun ibu nglairake apa kaganti ngendikaning yangmu ing Durawati. Mula padha satata luwih dhisik kula aja nganti duna dungkap gunung bakal nampa pangandikaning ibumu ing Ngastina iki nggir. Hendrah ingkang puswita rum asiring samirana mri Sekar kadung ngas gandanyo maweh laras renaning driya jago kabeh moro gage midanget nopo kang dadi dawing pun ibu duk naliko aku nompo dawo pengantikaning yang muing Durawati sakdurunge surut ono ing kasedan jati. Naliko pun ibu pinasran negara Ngastina tumuli aku nyuwun dawo timbalan ing yangmu banjur sopo besok turasing Pandhawa ingkang pantes minangka dadi Nalendra ana ing praja Ngastina. Cetha pangandikaning Eyang Mundura wati duk nalika semana wis nampa dawuhing dewa yen to ingkang kuwat lungguh dampar keprabuning Ngastina ya kuwi ora ana li kejaba mung turas wirata sartaning turun ngamarta. Mongko yongger turun wirata kuwi pun ibu winengku dening ya kuwi wong atu amuraden Abimanyu ingkang wis nyuwarga
mongkom nalika semono perang gede Bratayuda pun ibu bobot ya kuwi kadang ngupari kesit mula ora neh yen to bareng ndak pitung ndak nalar sarta tak gelar tuwin tak gulung tumibaning negara Ngastina iki mung marang pari kesit ewa semono ewa kaya pun ibu nggone bakal paring pangandikan jernyatane turas Pandhawa kuwi pirang-pirang kayata Jayasena Jaya Sumpena sartaning Dwara kuwi uga turas Pandhawa mula tak jaluk kanthi banget pun ibu mung ngaturake apa kang dadi wekase Kanjeng Eyang Muya kuwi Ndorowati upama ta ana ganjelaning rasa ingkang mbok aturake marang pun ibu mara gage matura yen ta ana ora sarujuk ing para wayah Pandhawa para anak-anakku kabeh mongko nganggo dasar ingkang bener mara matura marang pun ibu mengko bakal nembukan dibecik ngger Jayasena Jaya Sumpena lan Danurwenda yun mapunten nun amin pasang kaliman tabe tinebeno iki lodone dumawaing tawang tuwang nun sewu bibi jernyatanipun panguwaos negaring Ngastina menika wonten asta paduka Kanjeng Bibi mongko nyatanipun nalika semanten Kanjeng Bibi sampun pinasrahan purba wasisa tumraping negaring Ngastina kados menapa lo ing jagat menawi kula wantun amranggal dhateng penggalipun paduka Kanjeng Bibi saha kula wantun anyelaki dhateng dawuh paduka Kanjeng Bibi mila gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Eyang Ndorowati Kanjeng Eyang Sawarga Prabu Kresna ingkang putra pun Danurwenda namung jumurung dhederek kersa paduka Kanjeng Bibi. Ih, semanten ugi kula Gusti Ayu gandeng sampun wonten dawuhipun Kanjeng Wa Sawarga Prabu Kresna ing abdipun Jayasena namung dhederek kersa paduka. Jayasena kepiye? Wah, ora duwe rasa ceceking atiku kepengin ngempek kamukten negara Ngastina. Aku ngrumangsani kahananku. Aku dadi anake Sawarga Bapak Antasena. Aku ora iso basa, ora iso ndodhok. Aku ora duwe tata krama. Mula babagan negara lak pasrahke karo Babu Utari Mangsa Borong nggone paring dawuh yen pancen kuwi welinge eyang-eyangku Pandhawa wajib kudu dilakoni. Mergo yen nganti nerak pacak nerajang perbatang pewalere eyang-eyangku Pandhawa Jayasena ora tanggung yen ana apa-apa kang tumanduk marang praja ing Ngastina. Semanten iki kula ibu ingkang putra pun Jaya Sumena kula mboten badhe wantun nyulayani pangandika paduka Kanjeng Ibu Mangsa Borong sumangga keparang paduka namung semanten monggo kula aturi dangu dhateng ingkang putra pun Yayi Parikesit. Menapa inggih Yayi Parikesit sagah tuwin sembodo tuwin purun lenggah dampar keprabon ing Ngastina Kanjeng Ibu. Parikesit kula wonten paring adawu Kanjeng Ibu mesti wae ora susah dadak tak baleni apa kang dadi pangandikaning pun ibu mara gage matura nggir ana welinging wong tuamu eyang-eyangmu ingkang kaya mengkene mau tumrap Parikesit kepiye munggah rasamu apa kira-kira kowe sago dadi nalindra apa ana atur ingkang bakal mbok unjukake marang pun ibu Parikesit. Siang pantoro ratri amung cipta pukulun ong tanono lian kaheksi mila katur kang cun domane om Prasasat Rageng Ulun
sumamba ing nunamit pasang kalimantabi kinebino iku lodeni dumawaing tawang towang Kanjeng Ibu. Mboten ateges kula wantun nyulayani dhateng dawuh paduka Kanjeng Ibu Tari. Namung semanten ingkang paduka dawuhaken sak mangke dereng saged kula pitang. Jernyatanipun manah kula nembe kabebidung dhateng raos pangraos ingkang sak mangke badhe kula lairaken dhateng paduka Kanjeng Ibu. Ana apa nggir teko aturmu kaya mengkono, Ibu? Ing atasipun kula menika putra paduka. Kula menika jejering satriyaning Praja Ngastina, dinten sak mangke mboten kanyono-nyono. Raos pangraos kula dipun bebidung dhateng pasumpenan ingkang kababar pinten dinten ingkang sampun kepengker. Wonten madyaning pasumpenan ingkang putra Yumpena bilih kula kagaduhan pusaka. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Wondene pusaka kala wau dapuripun kala misani. Ibu, nalika semanten wonten madyaning pasumpenan, pusaka menika kaaturaken wujudipun pangakawan sekawan cacahipun ingkang namipun Semar Gareng Pitruk Sumawana Bagong. Sasampunipun nglampahi pasumpenan menika kala wau, tumunten manah kula mboten jenak. Manah kula mboten sekeca anginipun mapan wonten negari Ngastina saben dinten tansah gumana musik wonten paningal kula wewujutan pusaka ingkang nami kala misani menika kala wau Ibu menggah kepareng Mbah Barono lajeng menapa to werdinipun lan kedah menapa ingkang kula tindakaken bari kesit kula wonten maring adawu. Ya mongpun Ibu durung paring dawuh jumbo kelawan wekasing Eyang Mindorowati. Sopo wae ingkang bakal dadi nalindro ing negara Ngastina. Ya kuwi kudu duwe syarat kagaduhan wujuding pusaka kala misani. Wondene kala misani kuwi kowe tak kandhani yongger kuwi pusakane Eyangmu. Ora giling Pandhawa ya kuwi Eyangmu Raden Sadewa. Nanging tekan seprene mbuh menyang endi dununging kala misani. Dene sira kulup Nyumpena lamun kala misani diparingake marang kowe marang para panakawan. Ya mung ngerti ya parikesit. Wiwit para Pandhawa muksa manjing ana ing kasuwargan, Ngastina uga kelangan pamomong ingkang aran Semar Gareng Pitruk lan Bagong. Kulup yen to sira atmajaku parikesit bisa ketemu kalawan ingkang winastan kala misani luweh-luweh bisa srawung kalawan panakawan papat ingkang jeneng Semar Gareng Pitruk Bagong ing kono yekti sira pancen wis pinesti minangka dadi makutaning bangsa ing Ngastina. Mula kula perkara iki bener becik lamun ceraturake marang pun Ibu ora ana dawuh ingkang bakal ndak kandhake marang sira kula. Lunga saka negara Ngastina golek ana pusaka kala misani sartane srawung ana panakawan papat ingkang biyen minangka pamomong ing Eyangmu para Pandhawa nggir parikesit. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka. Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya ngong kurdha kura rek kagiri-kiri ronanggana magawe gelar Om. Riwusnya nampi dawuh saking Ibu. Dian parikesit madhep mantep ing Cipta Arsa nilar negari Ngastina ngupaya keris kala misani.
nalika semanten nembe badhe jemangkah Sang Paripurna dumadak geger madaning pasemakan negari Ngastina. Apa to kang gati darunane? Ora ana macan saka rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung sowanipun utusan saking negaring Pringgondani abdining Sang Prabu Wesi Aji. Wonten Alindra gagah pideksa ingkang mantun drajak-drajak minggah tatulah ya karya cingak kang samya mulat. Mangun baing para kawula kanca pihak biyana daya minggir meneh dalan meneh dalan meneh dalan. Kangkeng
Pawito dedenceng dencengan Bung. Jaya Sanga. Wonten timbalan Gusti Ayu. Ora kandhe kanyono-nyono durung bayi anakku pari kesit. Ngendikane apa kang dadi dawuhku? Iki ana babak anglayoni jujur lan usul ana sawijining nalindra. Nitik saka glagat lan pasemone iki saka tlatah sabran. Iki kasigian. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan? Wah, kaget timbalono utari ibuku. Yen pancen niate becik. Nglenggu ana bawa Laksana minangka dadi makutaning bangsa Ngastina. Nah yen pancen bakal mbutek banyu bening kahanan negara Ngastina. Aja melu-melu. Jayasena anakmu sing saguh ngundurake ratu iki. Iya ya Jayasena. Prayoga non dhisik ya Nggir. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Kisanak sampun kinten kula tumambuh sawek sepisan menika kula wanuh. Panjenengan menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun Kisanak? Kisanak mugia keparenga hamba Barana tuwin paring pangandikan. Kula sampun dangu dhateng jengandika Kisanak menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun? Arcaka blah. Iblis anat padha cek-cekan. Harjo manik sejati ning alam jagat kang tinudi. Nuwun sewu. Dangu kula mboten munjatur ngersa paduka. Kula nuwun sewu. Nalendranipun nembe tindak dhateng pundi kok ingkang lenggah namung Prameswari? Kisanak. Kula menika Dewi Utari. Kula sanes Nalendra tuwin sanes Prameswari. Nanging kula ingkang pinasrah negari Ngastina dening sawarga para Pandhawa lan mugi andadosna ing kawuningan. Dinten sak mangke nembe pirembagan badhe wontenipun jumenengan negari Ngastina. Wah. Menawi ngaten negari Ngastina menika tasih kumplang. Inggih tasih kumplang. Baladal. Mugi paduka ngawuningani dhateng jasad kula. Kula wingking menika kula wingking saking negari Selomirah. Selomirah. Nggih, mirah sanget. Nggih. Engkang sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Menak Kedali Seta. Prabu Menak Kedali Seta. Kasinggihan mekaten. Lan mugi dados ing kawuningan sowan kula wonten negari Ngastina meniki kula badhe nyuwun mriksa menapa leres panjenengan ingkang nami Dewi Utari? Mboten wonten kalih. Kula ingkang namipun Dewi Utari. Ala dalem menawi ngaten leres. Leres saking kula kepengin pinanggih kaliyan Dewi Utari wiwit saking negari Selomirah kula dumugi mriki pengajap saged aben ajeng kaliyan Dewi Utari ingkang kacariyos. Panjenengan rumiyin menika garwanipun Raden Abimanyu Suwargi. Inggih kasinggihan mekaten. Wala. Lha nuwun sewu. Eman-eman. Eman-eman kados pundi? Lho eman-eman. Raden Abimanyu menika mboten napa mboten eman-eman. Ing atasipun gadahi garwa ayunipun kados mekaten mok mati nom. Menika ra eman-eman. Panjenengan dados randha mongko duwe anak menika tegesipun anggenipun gesang wonten ing Madyapada menika nadyan wis diati-ati limlaku wis dijinjet-jinjet sing jeneng randha menika mesti dirasani tangga teparu. Inggih Jayasena. Nggih ratu iki kok rembuke ora penak. Tak deploke ndase nang kene wae. Ya mung mengko dhisik ya nggih raja kesusu. Prabu Menak Kedali Seta sedanipun Raden Abimanyu menika mboten kok krana menapa-menapa nanging seda wonten ing prangageng Bratayuda
minangka kusumaning bangsa belani dateng pun Pandhawa. Seda cara menapa kemawon nek cara kula ndek bojo kaya ngene iki maneman. Harpa mati wonten ing pabaratan, mati pripun carane? Ning tumrap kula piye carane supaya aja tekaning pati. Nek cara kula dadi Raden Abimanyu riyen dikon maju ning peperangan kula moh. Moh. Lah piye? Maju ning peperangan kok ninggal bojo ayune kaya ngene. Walah, jagani tangga teparu. Mboten badhe kula ikhlas menawi kula dados Raden Abimanyu. Namung nyatanipun kudrat ingkang sampun kados mekaten. Iki mboten dados menapa. Waton sedaya menika saged jagi, sedaya menika badhe lumampah kanthi sae. Inggih Kisanak. Nuwun sewu, ingkang wonten wingking menika menapa ingkang putra Raden Parikesit menika? Inggih kasinggihan mekaten menika anak kula pun Parikesit. Wah, bagus e ora jamak. Iki wonten wingking piyambak menika. Menika wayahipun Prabu Kresna. Inggih menika pun Raden Danurwenda. Wah, edian. Aku ki ning negaraku rumangsa bagus dhewe bareng ning kene kok nomer keri dhewe. Sawang kok piyaine tajem-tajem, apik-apik, bagus-bagus. Nuwun sewu ingkang kados reca jumeneng kendel mawon menika sinten? Menika atmajanipun Raden Antasena Sumargi, naminipun Raden Jayasena. Raden Jayasena. Yo, arep apa? Mboten apa-apa namung tanglet kok. Namung tanglet ki mawon Raden. Wah, tak kira ana perlu karo Jayasena. Yen neng perlu karo aku aja neng kene metu njaba golek papan sing jembar. Lah, ra tenan to. Wah. Ming takon jenenge kok malah darani nantang. Wah, gage matur wigatine apa? Prabu menak kedali seta. Gusti Ayu. Awon tanpa mandi kula menika dipun utus pepunden kula nalinduring Pringgondani. Inggih menika Prabu Wesiaji. Prabu Wesiaji menika ngutus dhateng kula supados ngaturaken nawala kunjuk paduka Gusti Ayu. Mila ingkang saking menika wonten sukalelaning penggalih kepareng kula badhe majengaken kula ngabiyantara ngaturaken nawala kunjuk paduka Gusti Ayu supados sak mangke kula aturi nyurasa isining nawala menika kala wau. Inggih Kisanak. Lan kula mujo atur boten wonten suwekipun nawala sekedhik kemawon amargi kula boten ngertos isining nawala. Mila dinten sak mangke monggo kula aturi nampi nawala menika kunjuk paduka Gusti Ayu utari. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrake nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung ing ong sinurasa isining tulis dening sang Dewi Utari nalika semanten urut sawiji-wiji ngantos purnaning nawala kagiat druning driya sang Dewi Utari nawala den remet nalika semanten mangoto madhas maraning driya Danurwenda wonten maring adawu Prabu Wesiaji saka ing Pringgondani utusan Nalendra Prabu menak kedali seta isining nawala dya bedah negara ing Ngastina nelukake kabeh satriya Ngastina sarta bakal mblengket negara Ngastina Danurwenda. Welah dalah. Prabu menak kedali seta. Wonten dawuh panjenengan sinten? Tepungake wae iki putra Raden Samba. Wayah nata Ndarawati aku Raden Danurwenda. Raden Danurwenda dasar kepara nyata. Ing minangka dituwakake kadang-kadang kuwi mapan ana ing negara Ngastina. Aku pinercaya dening Kanjeng Bibi Dewi Utari minangka dadi pengarping para wayah Ngastina. Lah kok dadi cumalana? Isining nawala cetha banget Kanjeng Bibi paring dawuh yen to ratu Gustimu Prabu Wesiaji bakal bedah negara Ngastina. Lho. Gusti kula Prabu Wesiaji badhe bedah negara Ngastina dasar kepara nyata. Mula kang sangka kuwi kowe Baliya. Kowe Baliya matura marang ratu Gustimu sing jeneng Wesiaji.
apa yang dadi kekarepane ratu Gusti Pringgondani bakal diajangi jembar dening para putra wayahing para Pandhawa. Bakal diajangi jembar ana ing negara Ngastina kene, Prabu Menak Kedali Seta. Walah dal. Menawi kula wangsul katebian. Menawi kula wangsul sak mangke betaken wekdal ingkang dangu mergi Pringgondani menika tebih purukipun. Mila gandeng cetha sak mangke bilih negari Ngastina menika badhe dipun bedah dening Ratu Gusti kula Prabu Wesiaji. Kula mboten perlu matur dhateng sampun Prabu Wesiaji, malah sak mangke kula ingkang madeg minangka dadi pengawakipun Prabu Wesiaji. Kula ingkang sagah blengket negari Ngastina, kula ingkang sagah bedah negari Ngastina minak Kedali Seta wonten dawuh. Yen pancen kaya ngono kang dadi ucaping Prabu Minak Kedali Seta, Danurweda ingkang bakal ngajangi orang yang kini papan mau neter kadik dayanya yuk menyang jobo alun-alun negara Ngastina jembar diteter kadik dayanya kowe apa aku sing tekaning pati wah adal gedimu cilik durmu cendek ojo ming kowe Danurweda kerubutan sak sedulurmu aku ra bakal loncat orang ming kata geteng siramu ha metu jobo kaning para sepuh aja padha kaget yongger putra wayahku lumun sejatine ana tetembungan yen kanugrahan bakal cepak pacobane ya mesti bakal nusul mula apa kang dak ngendikake jroning pasewaken lamun negara Ngastina bakal misuda kelawan parikesit nanging durung nganti paripurna ngene padha rembugan iki wis ana babak anglayone jujul lan usuli suwaning Nalindra Prabu Menak Kedali Seta pengawak ratu ing Pringgondani ingkang bakal gawe geger negara Ngastina mangsa para ngonggonmu anambak lakuning mungsu lho nggih ngestaken dawuh paduka Kanjeng Bibi lho ngestaken paduka kan Gusti Ayu Utari wah ya Utari ibuku aku ngestake dawuh aku ingkang bakal mandhegani putu-putu kabeh nambak laku ning perjurit saka Pringgondani. Dhi Kanjeng Ibu ingkang putra pun Jaya Sumena semanten ugi. Kula ingkang badhe nambak lampahipun prajurit Pringgondani. Parikesit kula wonten maring adhaw. Lelakoning Ngastina dina iki men dirampungke dening kadang-kadangmu. Dene sira kulup sawetara manjing jroning kedhaton ngenteni tentreming praja ing Ngastina. Nuning nggih ngestaken dawuh. Ora susah dadak kumacelu lan keselak lenggah dampar sing baku tentrem luwih dhisik yongger menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Danurwenda kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo kaya wis paripurna pepanggihan dina samengko pun ibu manjing kedhaton nggih nderekaken sugeng tindak paduka Kanjeng Ibu lan kula nyuwun tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kulum purna gatining maranggilan nalika semanten Dewi Utari sigra mbubaraken sangya para putra wayah ing samya mangarsama dene sang Dewi Utari lumebet sak lebeting kedaton kadhelaken ingkang putra nenggih sang Parikesit kadinon saking Mandrawa kaya gumebyar busananing sang Dewi Utari wau
kanthi kaya Tugu Sinukarto. Tugu papan ingkang manggon Sinukarto rinengga rengga lah menika ta warnane. Atmajaning sawarga Raden Antasena kekasih Raden Jayasena. Dedeg piyadeg tan prabeda kelawan ingkang eyang. Satra ing nunggul pawanang Raden Haryawerkudara. Nalika semanten arsa jumangkah Sang Jayasena sigra cancut taliwanda cancut ana ing jejing taliwanda cecawet ning setake sabuk bandange suku tengen den balangake suku kiwanu tuti dawak montring bantala jemblong sak sumur-sumur jerone. Bye.
Katuloyo Projeng Pringgondani. Sinten ing kelenggah matyaning Pringgondani menika to warnane? Atmajaning sawarga Raden Brajamusti ingkang jejuluk Sanata Prabu Wesiaji. Gagah perkoso godhek wok simbar jojo. Turta kasil dengan kasekten linangkung. Bebasan tinata mendat jinro menter. Tinumbak bengkong sinuduk putung. Pilih tanding boboting yudo. Ngaglah ngergancang. Lenggah madaning singasono. Sinebo sanggening purwadyo bolo. Among katingal wonten wujuding pawestri. Ingkang caket kan lenggahing Sang Prabu Wesiaji. Menikoto warnane ingkang wangi Sang Dyah Ayu Sri Tanjung. Beranyak pasemone angu jiwat receh pangandikane. Mula kata Sang Janing Poro Orot Jenar Pati Poro Nayoko Punggowo ingkang saestu kapilut kelawan citraning Sang Dewi Sri Tanjung. Parandene jerih kelawan wisesaning Sang Ngoto Prabu Wesiaji. Sawetawis ginya sak pejagong madaning Datuloyo. Tanono pangandikan ingkang kinecap ing pakecapan kejawi amung sepi samun wimbo sumilireng angin midit akaryo. Keges kang samya ngamuningani tuwin ngraosaken. Dupi mulat ana tengara bendhe Bilisan utuh perang Sang Prabu Wesiaji arsa medhar pangandikan. Dadi aku mulku jeling pangandika ing dereng kababaring lisan. Sihing dasi mawe buko sawegung
sagung mring telan iwan kanang mamujeng ngori jengnaya kengrat Om Om Ing I jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat mati wonten timbalan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhem ngarsane ingsun jeneng ingsun dendangmu marang sawaning kadangku Yai Sri Tanjung ih menapa ing sampun paduka dawuhaken badhe kula pundi nggo jimat kula mboten wantun sumalana amunggel ingkang samya pangandikan langgung-langgung paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Wesiaji yo pati Yai Sri Tanjung dawuhmu apa Kakang Kakang Wesiaji wiwit sira ndak kanthi prapting negara ing Pringgondani sinengkake ngaluhur minangka dadi kadang taruraning pun Kakang wektu dina iki bakal ndak jarwani apa ta wigatine dina sira Siadi tak caketake nggone rasowan gawe kejut Kang dadi atiku Kakang lumli paring dawuh ana wigati apa kepareng aku cemadung dawuh Sri Tanjung ana dawuhmu apa sak suwene aku lenggah dampar negara ing Pringgondani pangrasaku ora jenak lan ora kepenak sabab aku lungguh negara ing Pringgondani tinutrakake dening Kanjeng Rama Sawarga ya kuwi Raden Brajamusti monggo ujaring para sepuh para kaki-kaki nyebutake yen to sedane wong tuaku mergo dipateni kang aran Raden Gatotkaca monggo alok ing akeh Raden Gatotkaca wis mati jroning Bratayuda Jaya Binangun nanging pangrasaku ora lega Wesiaji ora bakal tentrem urip ana ing alam padhang ora bakal tentrem nggon kula kadampar negara ing Pringgondani yen to aku ora ngudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku mula pancen tak jangkah aku utusan kelawan Yai Prabu Menak Kedali Seta ing wigati ora ana le kejaba mung ngaturake nawala katur marang Dewi Utari ing lenggahana negara Ngastina yen senadyan Ngastina kumplang ora ana nalendra tumeka dina iki durung ana ingkang kapacak bakal gumanti keprabuning Sang Prabu Kalimataya Sawarga nanging gandeng keng duweni Purbawasisa kuwi Dewi Utari mula nawala tak aturake marang Dewi Utari dene wigatine isining nawala ingkang diaturake Menak Kedali Seta marang resaning Dewi Utari tanono liya mujaba Prabu Wesiaji kepengin bedah negara Ngastina kanthi cara ingkang mengkono mau bakal dadi murinaning para putra wayahing Pandhawa yen para putra wayahing Pandhawa ora trima lawan nawala ingkang diaturake marang Dewi Utari Wesiaji saguh ndepani ana ing peperangan. Nadan paribasan rembuk disawurke putung dibandhemke. Luwung baya prapting antaka yen ora isa gawe sono males marang wiranging Kanjeng Rama Brajamusti. Batobat, Tobat. Monggo nyatane ingkang dijangkah dening Kakang Wesiaji ya kuwi Raden Gatotkaca. Raden Gatotkaca wis ora ana lah kok dadi isih murup makantar-kantar penggaling Kakang Prabu Wesiaji ngene bakal ngudi tuwuh males lara wirang marang para Pandhawa. Jernyatane para Pandhawa ya wis ora ana. Putra-putrane ya wis padha kapuping rono madyalaga ning Perang Bratayuda Jaya Binangun. Sabanjure ingkang dikeparengake niate piye? Yen Gatotkaca ora ana, turasing Gatotkaca kudu tumpes kelor Sri Tanjung. Ing Jumangka hanggro sesumbar lindu bumi kunjing Kumaludhuk guntur ketup lumembak penyu kang kumambang
Agung. Dereng Antara dangang sama Mimbal Wacana. Kasaru praptanipun Sang Prabu menak kedali seto ingkang gupa, gupa karo kagat sanata Prabu Siaji. Kula ingkang sowan jinuwun. Kurdos rumah bangga wakut katinyo mawuk yat hiro wangwang oh minak kedali sito iku lenggeng sowan jidun utusan patuko ingabdi pun minak kedali sito biyabarim nawolo mifus waturake marang wong stino apa durung sawetawis sampun dipun tampi dening Dewi Utari minangka dados setuwangganipun tiang-tiang Ngastina lan sampun sinurasa dening sang Dewi Utari tumunten sak mangke dipun wadulaken dhateng putra wayahipun para Pandhawa sak mangke tiang-tiang Ngastina sampun samapta ing gati sawiga ing dira nampi dhateng rawuhipun Paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing pringgondani Sang Nata Prabu Siaji Diwaji pancen kuwi sing tak jarak. Pati, wonten dawuh krit lampit brungkat kimpul gajah gelar Singobarung. Pilih ana wadya bala sing gamben-gamben aja nganti dadi wiranging Prabu Siaji. Nggih. Banjir getih Ngastina. Nggih, ngestakaken dawuh dadekke Karang Abang. Nyuwun pamit madhal pasilan sinuh. Ngopo di Tanjung? Nuwun sewu kakang, sing gede pangapura mbiyen tak nyandhet marang tindak ing kakang Siaji. Nuwunmu bakal mangsah yuda ning negara Ngastina iki yen dikeparengake aku tak nderek. Lho, kowe wong wadon. Mengko mundhak kasempyok ing aradan. Aku ora bakal ngikhlasake yen to kowe cilik tatu gede ening apa-apa ing tumanduk marang awakmu. Yen to kakang ora ngandhi lawan aku iki mengko sisip sembire kurang-kurang bejane kakang bakal kabuping rono madya logo. Monggo aku duwe daya kekuatan kinarya daya timbul kekuatan ing kakang Siaji. Daya timbul kekuatan piye? Ngerti yen to aku duwe wujuding banyu penguripan ingkang mapan ana ing telenging gendhaga. Wondene banyu penguripan kuwi ora lek jowo amung. Yen to kakang kabuping rono madya logo mati, monggo durung winanci. Tetesi nganggo daya kekuatan ing banyu penggeran mamau bisa waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Tegese kakang bakal urip meneh kakang. Lho, tenan apa piye? Iya kak. Alah dah. Wah, Sri Tanjung, Sri Tanjung. Kaya mlaku ing panci peteng kepapak obor sosro biar padang terawangan. Rasaku ngunku bakal malesku dituwa loro wiranging wong tuaku mangkat perang ning Ngastina nadyan peteng jan.
sagatku ning paripaksa kudu tak lakoni. Nadyan wurung-wurung aku tekan Ngastina bakal tekan ing pati nanging bareng sira matur ing kaya mengkono mau. Biar atiku kaya sumurup soroting Sanghyang Pratangga pati. Cetha nyawang gelaring jagat lawan Seming Rembulan. Ora sang kakehan pangandikan ayo kakeng digelak lakune Prapta Negara Ngastina. Ayo kaya aja adoh karo aku Sri Tanjung. Sanggyaning Prawadyapala Mandekata lawan pindhi pok surtambur yang suling pepanden taludak ong ong Wadyapala pringgondani I wonten timbalane ngadhawuh Gusti Pati ngawi dhateng sangganing para wadyabala. I wonten timbalane ngadhawuh Gusti Pati ngawi sangganing para wadyabala. I wonten timbalane ngadhawuh Gusti Pati menen menen amene maning ngawi nyangane para wadyabala. Kabeh ora tak wiji mboko siji. Wis pantuk pepuntoning tekad Gustimu Sang Prabu Wesiaji nggone bakal ngeluruk perang ngono Ngastina. Saora-orane bisa bedah negara Ngastina didadekke siji karo Pringgondani. Mula jombok kendha ninggonmu dandan nangih palah kepara kencengana. Iye, non. Tinggalen kulawargamu niate mung siji bebela marang Gustimu Prabu Siaji. Mula jroning pangkat budal marang negara Ngastina aja nganti mbok oweli oncating nyawa. Kabeh mengku upama dadi banten ikhlasno milani marang Gustimu Prabu Siaji. Iye non ngesta agen daw lajeng pangatipun para wadyabala pinjang menapa ora ketang sambung obor cara lintang teng mulya mangkat dina iki menika ngesta agen daw nyuwun pamit tambah pangestu aja nganti kaya bocah cilik patih kunjara ingkang bakal dadi wedananing lagu niki ngesta agen daw Gusti Patih. Thank you.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ong ora nanggono magawe gelari rawang ong walatal jebul wong Ngastina wis samapta ing dadi sawijining diri dasar para nyata rantak-rantak lakuning para wadyabala jujur saka negara ing Pringgodani abdining Sang Prabu Siaji dina samengko Ngastina bakal tak bedah tak dadekke siji karo negara Pringgodani sapa kowe aja mati tanpa aran takon karo aku satra ing garba ruji satria ing garba ruji Raden Jayasanga Raden Jayasanga ya Raden Sanga-sanga kowe dian menangan kowe Raden Sanga-sanga balik kowe sapa tumenggung sumbang Surajiksa tumenggung sumbang Surajiksa ya ayo endi wong Ngastina kon ngrubut tumenggung sumbang Surajiksa lakon tak bondo tangan tak krincung sikile negara ora duwe nalindra ringkih kekuatane luwung tok wenehke marang Sang Prabu Wesiaji malah bakal tumata kahanan negara ing Ngastina rasa dadaku kian gunung tanpa guna ayo cangkingen sirahe Jayasanga ya Raden Sanga-sanga klakon ngukup negara Ngastina piye cangkingen sirahe Raden Jayasanga klakon ngukup negara Ngastina tebak dadamu tinjung akhirat nyawamu maju glitho dasmu randha bojomu selawase urip kepala Jayasanga
Sumiyat. Ayo, ayo.